Sebelum menyanyi, kita laksanakan tugas dari Bapak Kepala Desa dan masyarakat Tambarjo. Luruskan. Siap. Toto kurang mundur, lurus. Luruskan. Siap. Ya apa enggak iso lurus tuh. Luruskan. Bu, lurus Bu. Pit diluruske Pit. Anu dereng saged apa niki? Ngarepe kegeden Mas. Jaluk dipapras. Mbok papras e. Mboten. Nah, apa ya cerdas. Luruskan. Siap. Siap menyanyi. Siap. Ayo hadap kanan. Gerak. Yuk. Nanti minta sekop-sekop ya. Siap. Sekop. Nomor 2. Siap. Menunduk. Akan jendit. Sekop. Nomor 3. Yo. Honey. Oke, terima kasih. Lintang Asmor. Buri dhewe urung e. Cek siji. Ayo. Iki yo sekop. Hani sik terus Pipit. Coba ditipungi. Hani ayo. Dung tak dung. Yo. Tak dung. Jabani Mas Komet. Anake sapa ki? Jabani. Anake sapa? Kin anakmu kin. Sekop. Oke, Mbak Ani terima kasih. Oke. Pasanganmu Met. Met cedak Met. Jaranan jarane jaran taji jaranan ya ta apa iso ngene ora nek bangkeane langsung bablas bokong.
ngesakne Mas, perjalanan tebih wawe ngesakne ngantek napa menika mabuk Pak saking tebihe. Oh, nggih. Wilujeng dalu macange Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mas Dodok. Nggih, Pak minta panggih malih kalih panjenengan. Nggih. Remen sanget dalu punika. Bombong manah kula Pak tinimbalan mriki Tambak Rejo. Tambak Rejo luar biasa. Ngerti lenten seniman dagelan khususnya kula kalih setunggale menika dugi pleke langsung dijemput Pak. Dijemput. Nggih dikawal kalih banser. Wah, elok. Estu kula mandhap dicekli tangan kiwa tengen lho Pak. Diamanke. Diamanke ibu-ibu padha celuluk Pak. Pripun? Nek saya mboten ngertos dagelane mesti celuluk kalau dagelane kecekel ngoten. Iya. Nek mboten masalah kula syukuri mawon kula teng mriki kan nyambung silaturahmi to nggih Pak. Demi keamanan walaupun dicerca, dicaci maki ndak masalah. Mboten masalah. Bombong manah kula seneng batin kula dugi plek langsung cumandak teng mriku Pak teng pondokan. Wah, gedunge enggal Pak anyar. Iya. Ah, nembe dirayen niki upama sepeda motor ngoten niku. Kula mlebu bleng, kula maca teng mriku, kula kudu pipis sayange setunggal Pak. Napa? Jedinge mboten enten lampune. Wah, iya. Nggih. Kula bingung grayang-grayang kula. Ning malah lek kula peteng ngono iki malah demen. Lah kok malah demen pripun? Ha iya ora ketok apa-apa kok. Lho, ra mangke salah sasaran nak malah repot. Enggak, wis apal lek iki kamar mandi. Kamar mandi iki bak mandi ngono ki apal. Apal nggih. Pokoke luar biasa dalu punika adicaranipun larung sesaji nggih Pak nggih. Nggih wonten Tambak Rejo Pantai Selatan Pantai Wisata Tambak Rejo. Luar biasa, Tambak Rejo memang istimewa Mas niki wah luar biasa. Napa melih ingkang rawuh sami mirsani wayangan dalu punika wah kuatah sangat wis pokoke mugi-mugi tanpa Tambak Rejo tansah maju guyub rukun gemah lipah lo jinali Allahumma. Amin. Amin. Milanipun benjing ampun kesesa kundur mang pirsani kaya ngapa wisata Tambak Rejo dasare benjing wonten larung sesaji. Niki rame sanget benjing. Mula kula penasaran Pak Estu larung sesaji lah nggih kula niku tebih laut to Pak. Daerah Bojonegoro tebih laut dugi mriki kan nggih pengen ngertos to. Pripun to larung sesaji ngoten niku? Benjing jenengan mirsani. Ha nggih ngoten cocok niku kula pengen ngertos niki lho napa nggih warisan budaya kados ngeten iki Pak nggih adat istiadat nggih to Pak nggih warisan leluhur warisan nenek moyang kedah diuri-uri harus dilestarikan leres wayangan nggih ngoten dasar mujudake penghasilane warga masyarakat Tambak Rejo nggih mula njur dianake larung sesaji sing intine caos syukur marang Gusti kang ngakarya jagat leres syukur minangka diparingi napa menika panenane ikan kathah lagi ngoten to Pak nggih. Anggenipun mriki lek ngarani mendhet ikan teng laut namine napa Bu? Ngelerek nggih. Nyelerek. Nyelerek Pak. Lek nyelerek pados iwak tenggene laut, iwake kathah niku kedah disyukuri maring ngarsane Gusti. Nggih ngoten Pak nggih. Kuwi penting. Penting. Mangka syukur menika hakikate wonten 3 lho Pak. Apa? Niki kedah ditindakake insyaallah bakal berkah barokah. Syukur ingkang kaping pisan nggih menika syukur melalui lisan, Pak. Nggih. Dengan ucapan. Ucapan sedhi-sedhi nggih alhamdulillah diparingi rezeki samenten alhamdulillah niku. Syukur secara lisan. Secara lisan. Ingkang kaping kalipun syukur melalui hati di dalam hati rasa Pak niki. Oh iya. Nah nggih niku sing kedua. Sing nomor 3 nipun nggih menika syukur nggih menika tumindak nih apa syukur yang harus dilakukan ngoten niku Pak contohnya larung sesaji benjing menika nah ngantek bulet lambeku kadoan mari Pak wow nggih ngapunten nih nggih kados larung sesaji ini kan syukur sing harus ditindakkan dilakukan lagi ngoten nggih Pak nggih ya heeh bener banget ora kowe rene mau ijen apa karo sapa jane nggih beto rencang nggawa kanca kok mbisu kaya blekok moncret ah kita pun gayeng kok
Wong dagelan loro ki mbok ya kowe omong to, Mas. Lah kene anggere ape omong ya mbok sekali ya. Kowe apa iso omong? Ya iso ngomong. Kaya aku lho jelasno kaya mau syukur ana telu kaya ngono kuwi iso tenan kowe. Lah ya gak no. Oh, ya gak ya paling gak iso. Lah iki mbok anggap ra omong iki omong. Omong sing becik sing apik lho, Mas. Lek kowe iso ngomong jajal kowe tak tes omonganmu kene rada maju. Kowe ngomong sithik wae lek omonganmu bener mesti kowe penak golek omong. Iya to. Kowe ngomong sithik ae ya. Cangkir kopi kencur cengkeh sing cepet ping 5 ae. Cangkir kopi kencur cengkeh sing cepet ping 5 wae. Cangkir kopi kencur cengkeh. Lah, kados Pak Minto ping 5 wae sing cepet. Cangkir kopi cengkur cengkeh. Lah, cangkir kopi cengkur kenceh. Alah. Alah. Arep omongnya mbok kei syarat ngene to. Lho iki dites rumiyin. Ayo perlu. Kados Pak Minto menika piye ingkang cerdas langsung tek Lah paling bener. ketemu dalang paling pripun pawartosipun ngene cukup kok teko cangkir cengkur. Apa sih? Kencur Cangkir kopi kencur cengkeh. cangkir Kecur piye to kowe? Apa ta? Alah. Cangkir kopi kencur cengkeh. Cangkir kopi cengkur kenceh. Nah, ya ra. Apa wong kliru ngono kok ya ora piye to kowe? Mbok liyane tetep. Kados Pak Minto kok langsung bener. Pripun Cangkir kopi kencur cengkeh. Lho, cangkir kopi kencur cengkeh. Minta kok iso to. Cerdas, Mas. Cerdas. Wah, berarti aku. Ya kowe goblok berarti kowe. Oke. Lho kok goblok kok oke. Ya baleni ping 5 sing cepet. Cangkir kopi kencur cengkeh. Siji, sing cepet. Cangkir kopi kencur cengkeh. Loro, terus. Cangkir kencur. Alah, cangkir kencur piye to? Cangkir kempur. Alah kempur apa to kok sing dikempur iki apane? Sing gampang ngono to. Lah ya kuwi gampang. Lah kowe teko kencur. Lha kencur piye to sithik ayo kena to kowe kok. Cangkir kopi cengkur cengkeh. Ya wes ya. Ora ngono kok sok. Jajal iki sithik wae. Nah, Surut. Tikus surut turut usuk. Tikus surut turut usuk. Cepet ae ping 5. tikus. Iki nek ngantek bleset bahaya lho iki. Tikus Curut turut usuk. Tikus surut turut usuk. Sing cepet ping 5 ae. tikus turut kencur. Alah kok iso teko kencur iki beda meneh. Tikus curut turut usuk. usuk. Tikus curut turut usuk. Tikus curut turut isuk. Oh, isuk pripun to Pak? Usuk kok isuk jenengan nggih bleset. Ayo saiki gedhe awakmu sing ngajari ping 5. Cepet. Lho kula sing bedheki lho. Lah ya kudu dites. Mosok guru kok dites iki? Harus. Ya kudune Kok intelektuale kaya apa wong wani mbajari yo. Piye kata-katane Ayo. mau? Tikus curut turut usuk. Terus. Gampang. Tikus curut turut Terus, usuk. cepet. Tikus curut turut isuk. Aku ae iso kowe. Lah kowe jajal cepet ping 5. Tikus curut Alah. tikus turut usuk, tikus turut usuk, tikus turut usuk, ya ta? Lambemu ku sosolen jenenge. Tikus turut usuk, ya. Alah usut piye. Tikus turut kencur cengkeh. Wah, mau dengan. Ya kowe ndak ngomong dhewe ngono. Sehat ya, Pak, ya? Alhamdulillah. Yang penting sehat. sehat, sami-sami sehat, Pak. Ini tanggapane rati napa niku walah pokoknya tebih-tebih menyiapkan fisik. Dah. Betul. Tebih ini mesti bar tanggal loro tanggal 15 lagi nek. Kuwi jarake sing tebih. Alhamdulillah lho Mas Alhamdulillah. awake dhewe timbali mriki. Tambakrejo. Panggih kalih Piyayi Tambakrejo mriki Nggih. nyambung silaturahmi antarane Bojonegoro kalih Tambakrejo mriki. Nggih. Kula sapa riyen nyuwun sewu izin riyen Pak nggih kula sapa Nggih, warga ah. ingkang teng ajeng. Pripun Bu pun ngantuk dereng Bu? Subhanallah, cantik-cantik semuanya. Tasih semangat nggih. Nah, kok ngene? Buke kok wis lemah iki jane nyapa lho Bu kok alhamdulillah ibu-ibu ingkang sing mirsani nggih kowe nyapa lho mikmu mati dhewe. Nah, Takonmu ora masuk akal mosok ndelok wayang pun ngantuk. Lah nek ngantuk ya mulih dodo mesti. Oh, takon ya sing biasa sing masuk kok akal. kudu nyure kali niki kan ngetes konsentrasi to nggih Pak Minto nggih. Heeh. Tasih napa mirsani mriki tasih semangat apa Wis mboten? tetep mirsani riki. Iya. Wong wayange ning kene kok. Ya maksudnya kan ngetes konsentrasi to Mas. Kok pripun Bu sehat sedaya nggih? Sehat. Alhamdulillah sehat-sehat Ora kabeh. sehat ya turu wae. Wong sekaruan delok ning kene ya mesti sehat. Kumpulane wong sehat ning kene.
Kowe kok mesti ngono to, pirang-pirang dino kok mesti ngono karo aku nyrekali terus. Jan aku gak patek lek karo kowe. Nyapa ngeleke kowe iki barang ngeleke ya sing wedok-wedok kuwi no kok iso. Kula namung saged dherek dedonga mugi-mugi sing nelayan kathah ulame kathah tangkepane ikane Allahumma. Pokoke gemaripah lo jinamli Allahumma. Iwake yo akeh tangkepane akeh nelayane yo sehat-sehat kabeh. Yo, penak to Mas dongakno teng mriki niki. Ning ya kudu duwe prau. Ranti prau apa nglangi? Nglangi karo njupuk iwak no, caplek wong. Ayu bongkok. Kowe kok Mesti mesti duwe prau lagi golek iwak oleh akeh lho ngono. kok mesti nyrekali ingsun terus to? Aku iki gak cocok mulai awal mau lho. Gak cocok piye? Awake dhewe ditekokno nggone Tambakrejo iki ya kudu iso ngapik-ngapikno, ngangkat ngumbulno. Lah nyata- Kok teko kamar mandi ra ono lampune piye to? Lah nyatane Yo yo. iki gak penak awake dhewe iki ditanggap lho to. Lah aku terus piye ngomong Lho apa? kamar mandi nek telu lah awakmu ra nang ruang sebelah sini. Oh, kamar mandine apik. VIP. Lho tambah rejo kamar mandine kok VIP cah. Lawangan tenan. junjung ngono lho. Omonganmu tak tapuk tenan iki. Tenan. Apunten lho Pak Minto nggih. Enek sing nguyuh bareng dicekli. Cekli be. Goceki kok njupuk. Cekli lho, Lek, cekli. Kuwi nguyuh apa graji kok Saking nyeng-nyeng. simpete sawi dadi ngentek kaya ngraji keramik lho. Omonganmu ki ora genah teko ndi-ndi kok iso genah sing penak sing apik no. Dongane niki adicarane larung sesaji. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sing gadah putra dados putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Wes, Sing wong- dereng gadah putra berusaha sedina ping 3 napa ping 4. Lah. Kowe kaya ngombe obat. Lah kan nyatane ya setuju lho. Oke. Walah, lah iki kudu kuat lho, Bu. Lah nggih no. Kowe kaya ngombe obat wis dina ping Anak 3. iki penting. Ya penting. Penguat dalam rumah tangga sing iso gawe ngrapetke awake dhewe rumah tangga ki ya anak kuwi. Anak kuwi. Heeh. Kuwi nek ra duwe kaco lho to. Kacone piye? Aja sampe ora duwe berusaha. Berusaha. Jane nu nak gelem berusaha iso lho to. Carane piye? Wong ini pengen di anak carane gampang, enek loro. Apa kuwi? Cara medis utawa alternatif. Lho. Lah kowe dagelan kok ya paham ngonoan barang, Mas. Ya kudu sinau. Kesehatan ya dunung ya, kowe. Penting kuwi. Secara medis. Medis ki iso konsultasi karo kedokteran. Dokter kandungan. Ngono. Dicekno kesuburane. Iya. Wih, kowe kok ya paham to, Met? Piye to kuwi? Peh. Lah nek secara alternatif, Iso diurutno. oh pijet. Aja lara. Nganggo minyak. Lunyu. Lah piye diurutno piye? Diurutno kok aku sik misale Ah. terus Pak Minto. Terus awakmu. Terus tukang kendang. Sapa sing ngene diurutno sik? Aku wegah, aku lek keri wegah. Jenengan riyen nek kula. Heeh. Walah sawi kadang-kadang sampean. Wah. Sawi. Kowe iki piye to? Kowe iki gawe ngajari sesat kowe iki. Lah diurutno ki jenenge bojo dienggo bancaan. Lho, ya sing penting kan duwe anak. Duwe anak-anake wong akeh. Ya gak apa-apa sing penting duwe penerus generasi ngono lho. Generasi tapi ki titipane wong akeh, koclok bocah ki. Ya sing penting kan duwe anak, Dok. Kok kowe terus Pak Minto terus aku. Lah kuwi diurutno apa? Anak kuwi ya aja nggo sithik. Lah kudune Minimal 3. kok iso telu ki lho, loro cukup lho kabeh lho. Iki nyen saya ini sekaligus pembelajaran. kanggo warga Anak itu minimal 3. kok iso telu? Karena yang 2 ini harus dipinterkan sekolahkan tinggi harapannya menjadi pegawai. Coba nak tugas rono-rono, Heeh. wi los awake dhewe. Enek Bisa mengangkat harkat martabat orang tua. Oh, no Nah, ya. sing siji, Sing siji piye? sing terakhir ini digoblok nih. Duh, Loh, bocah ki piye bocah ki? Ngono. Kowe ngekeki solusi kok ora penak kabeh to, Mas? Lho, kuwi ada dasarnya. Kudu duwe anak telu, sing Ya. loro dipintero, Ya. didadekno pegawe dhuwur. Ya. Lah sing siji, Digoblokno. anak kok digoblokno piye? Iki penting, kok nak dipintero kabeh, Heeh. dadi pegawai kabeh, Ya. lunga kabeh, Heeh. wayah bodo-bodo kumpul keluarga ki wong tuwek padha tuweke wis tuwi ngono. Piye? Karek-karek anake nang ndi ya, Bu ya. Karek klenga kuwi neluwangsa lho. Lah nek siji digoblokne wong sing bakal nunggoni wong tuwek. Ya masuk akal kowe iki. terus anake Mas Komet ki pira Mas Dodo? Niki Mas Tiga Komet bersaudara. niki 3 bersaudara, Pak. Oh, ya muga-muga anake Mas Komet 3 bersaudara sing loro dadi bocah pinter, dadi bocah pinyunjul, sing siji dadi bocah sing goblok. Nggih. Amin. Wis kok, Amin. wis tak alami ya. Aku duwe anak ketiga. Wis mbok alami anak ketiga kowe iki. Lah iya. Iki ngerti acarane kok anak
Berarti anak ketiga berarti kowe sing goblok berarti. Lah iya, Kowe dulurmu piro? telu to. Telu tekan awakmu. Sing loro ning ndi? Ya kerja. Oh, berarti seneng omah sapa? Aku. Berarti kowe Termasuk seneng paling omah. goblok. Berarti kowe sing goblok dhewe kuwi lho. Lah iya. Lho goblok kok malah usul ngono. Tapi kan aku perhatian karo wong tuwek. Perhatiane piye lho kok sing apik. Ayo sing disapa warga mriki, Mas. Sinten? Lho, kok sinten piye to, Mas? Jadi disopo? Ya maksudnya ki menyapa ki gawe paling gak awake piye ben ketok akrab ngono lho, serawung ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, masyarakat Desa Tambarrejo, Bapak Lurah, saha para perangkat ingkang kula hormati, Pak Lurah sinten? Bapak Surani. Berarti cek eling. Nggih. Wilujeng dalu Pak Surani. Nggih, Kang pundi piyayenipun panjenenganipun Bapak Surani? Nika. Pundi? Dalu punika. Saya tahu pundi Pak Surani Kang pundi. Nika, wilujeng dalu Pak. Endi to kok sing Goblok iki lho. Ditanggap wong kok sok. Lah aku ora ngerti tenan ya, Mas. Lho, Lah jempolmu kok utik-utik ngene iki jempol piye ta kowe iki? karepku ngenteni ngene. Kok kae Lah ono apa ora ngene? gak enek sing ngono. Oh, ora ono kok dhewe ora ngerti. Nggih, pokoke padosi piyambak lah. Matur nuwun sampun anu nimbali kula kalih Mas Dodok. Dalu punika acaranipun nggih menika larung saji Desa Tambarrejo. Kula nderek dedonga mugi-mugi Tambarrejo semakin sukses maju, masyarakatipun rezekine kathah melimpah makmur. Allahumma Amin. amin. Ngono lho, Dok. Iya. Sing penting iki donga wong donga ora kulaan. Ya bener Mas. Menghibur. Menghibur betul nyanyi no. Nyuwun sewu Pak, paling ndak Heeh. di sini kan ditimbali mriki memberikan apa untuk sedaya warga mriki. Nggih. Ayo awakmu nyanyi ya. Aku sing gambeli sing musiki. Ya. Iki tanpa gamelan, Nggih. garingan, Garingan. sing musiki Kula mawon. ngangge cangkem. Nggih lambe ngoten lho kok cangkem pripun to. Kapela. Lek lambe iki hanya sebatas di luar. Oh, Nggih. ngoten. Tapi sing komplit. Mengko lek lambe tok apa iso? Dadi sing ngiringi ya cangkem ngono. Dadi iringan iki kok komet sing nembang, Nggih. sing ngiringi ngangge cangkemmu ngono. Nggih, matur nuwun cangkeme, Pak. Nggih. Orene kok malah dicangkem-cangkemne iki jane apa lho kok iso. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, selamat malam semuanya. Pada kesempatan malam hari ini saya membawakan dagelan pesanan dari Bapak Surani, Bapak Kepala Desa, yaitu dagelan tolak pagebluk ya. Dagelan yang satu ini akan menyumbangkan suara emasnya. Yuk kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan Cak Komet. Oke, satu Mas. lagu buat Anda semuanya tentunya. Malam ini lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa itu lagu. Lah kowe iki lho ape nyanyi piye? Saking lamanya saya Aku lupa. nunggu kowe kuwi lho. Lah ya aku ngenteni musik sik to. Lah aku wis ngomong wis kok Mas anu basse Mas, bass. Lho, Enten. kok ngangge bass to? Mboten cangkem kula, cangkem. Cangkemmu. Ih, aku wedi. Mela Pak Minto Saiki perhitungan kok wonge kok. perhitungan piye Pak Minto ki? Lho ki sak basan dung ini 500. Ya. Sak basan iki wis dadi kesepakatane sekar gadung. Apa-apa pokoke sak basan dung 50. 50. Iya. Dung dung. Sak lagu. 100. Sak lagu entek. Apa sing tak? Heh? Sing tak apa? Ayo nurek kene no Pak ayo. Ayo nyanyi siap. Yo. Yo. Aku waras ora pedhet. Aku waras ora gendeng. Aku yo waras ora gendeng. Ora pedhet. Dalang sok glegak-glegek. Baso pemengi. Terkontaminasi. Ngene to, bali to. Aku waras ora pedhet. Aku waras ora gendeng. Mlebu warung kok ora jajan. Jajan yo kenek, ran jajan yo kenek. Nek duwe ya jajan. Masa mlebu warung ora jajan ya ora enak. Saru to, kudune jajan. Wong mlebu warung ya mau minta aduh. Gitu to. Pun Pak jenengan pun darder mawon.
Lah kuwi denge ora ning kene tok. Lah ning ndi? Metu kene. Deng. Lah wong kene wis gambling kaya ngono kok malah dhek gremengi nyapa to Mas iki? Lha musike kaya ngono ya. Lah musike ya bener kuwi to Mas. Masa apa enek Romai Rama nyanyine nganggo bas betot iki ya. Lah kudune piye? Ya aku ini gak nganggo pasangan gak iso urip. Aku paling seneng lho ngangge sing bas kok kandhake mau. Bas betot. Bas betot. Lho, demen aku. Kok teko aku cawe wedok-wedok. Wis senengan ya bas betot. Nggih to Mbak, Pak Minto senengane bas betot nggih. Hah? Lho, mboten bas betot ngoten Kak. Terus Mbak Punjung dibetot. Aku ingin nembang karo Luki, Nggih. kono gawe bas betot kleru lek betot. Napa klerune napa? Bas betot. Aku malah ketir-ketir. Ketir-ketir piye? Gara-gara betote iki lho. Bedote nyapol. Berarti kowe njaluk pasangan. Iya iya. Niki nyuwun sewu ijen jenengan, Pak. Kepareng jumeneng pasangan setunggal kersane komet nyanyi. 50.000. Aku malah kalau iki melok dalan. Ngadeke sinden iki ya 50.000. Ngeten mate 50 nggih. 50. Kula kan gadah selangkung, sing selangkung benjing. Lho. Lah kowe rene iki arep nembang karo apa? Wong rene kok ora ragat mik ora nggawa. Sinden arep nyilih dalang. Iki dalang kok tarian Bang Mekar to jadi. Uga iki UMKM. Kok jane piye to kok iso? Nggih, mangke kula anu kane 50, Pak. Tenang mawon. 50, ah. Beres. Ya. Iki kepareng jumeneng sinten? Nah, iki genti Mbak Indah Rohani. Mbak Indah. Heeh. Lho, Met. Dia Rohani. Dia Dene Rohani. Pak Minto jos. Wayu. Ayo wedok. Wedok. Wah, niki Mbak Ani nggih. Iki Hani sing lencir dhuwur iki. Sing niki Cirine mung siji. Cirine napa? Lek Hani biyayine rada dhuwur kuning ngono. Nek dia angger bokonge rada bunder ngono dia. Oh, niki kan Mbak Ani to, Pak? Heeh. Acarane kan pas teng Tambarjo. Iki lek kula ibaratne, Pak. Kula umpamane pomo iwak ngono daerah mriki niku jenenge iwak luto, Pak. Iwak luto. Nggih, iwake cilik niku lek dipendhet digoreng giyaring gurih. Oh. Estu niku luto niku. Iwak Ditambahi luto. sambel enak ya Mas. Enak. Lah nek mbake niki. Nah, wah iki cocok. Cara iwakno iwak jengkelot. Iwak apa Mas? Iwake kaya hiu, cuma cilik. Kuwi didemek lunyu. Jengkelot. Jengkelong. Lah nek sing niki Lek didemok, lek didemek lunyu, Pak. alah ora mung dia tok. Lah terus Mbok jajal sinden iki sampean demok. Lunyu. napa pun nate. Weh tak demok siji-siji. Loh, kok lunyu kabeh. Lah niki, Siapa? Lah nek niki, mbak niki. Iki Mita. pomo iwak no. Wah, cara iwak no iwak petek. Iwak petek iki, iwak petek iki tipis. Ya. Kuwi lek diangkat ning gone daratan kuwi muni. Ngene piye? Kok. Ah berarti kene ya nek iwak buntal. Apa iwak buntal? Iki lho sing pojokan lho. Kuwi didemek saya gede. Tapuk tenane koso. Kok ya nek wong koso. Mas. Dalam. Hei. Noleh rene. bakul jamu to, Pak? Ndi? Bakul jamu diasmu. Matamu noleh rene. Wah, matamu. Aku membolane apa? Napa? Aku membolane apa? Anu bakul bantal, Mbak. Dak. Lah iya Ikan sumpah. buntal, ha. Napa? Ikan buntalnya nek racune. Pengen tak racun lho piye ben modar. Aja ngono to. Inallah mak sabiri. Sabar. Oh suwi ra cethuk kok wis. Mboten nggih. Anu paling Kak. Kok Iwak kakap nggih, kakap. Cara iwakno majung lah. Kene iki enek iwak paling enak to. Iwak apa kuwi? Iwak teri. Kok iwak teri kok Lah enak nek diteri tanggane kan Ora bayar kok. ora usah bayar ya ra. Kita lek gak bondo Mas yo. Alah wong kere kuwi. Ya dhewe no wong sugih tuku paribasane apa ya iwak. Masalah dhewe dilolokne Mas. Mas kowe tak takoki ning kene iki enek iwak. Ayo, pan masalah iwak to kowe. Yo. Iwak apa sing cangkeme ombo dhewe? Iwak Aku desa nyauri Mas. Ben Paus. ra iso. Salah. IQ-ne kuwi ndelosor ra pancene. Delosor. Sampeyan aja ngisi-ngisine aku ta Mas. Iya tenang. Sama Iwak lele. desa nyauri. Salah. Lele salah. Anu lele. Salah. Lele apa piye? Lho kok lele terus tak tapuk tenan Aku ora tau nang laut royo lele yo. so lele. Lele. Salah. Lele digoreng. Salah. Lele. Kowe kok lele terus tak tekek lho kowe kok. Iwak apa sing cangkeme apa? Iwak apa sing cangkeme ombo? Iwak apa? Iwak paus sangop.
Ngono ae ra iso. Oh menapa bar delok wayang ya? Delok wayang karipan dhek angop. Wah. Paus angop iki kapan? Iwak. Kok malah aku iki piye to? Lah iki paus angop. Piye? Angope piye? Oh. Bapak Ibu kang dereng nate ngertos iwak paus Lah angop. niki Nah niki lho iwak paus angop iki. Nggih. Nah niki iwak paus jajal angop iwak paus. Oh. Pak Minto seneng. Makan tuan. Puas, puas. Wah. Jenengan tangkleti. Heeh. Lek saged bayaran jenengan kula pek. Lho, piye to iki? Bayaran kula jenengan pek. Lah iya. Coba takon apa? Iwak napa sing motone wakeh? Iwak moto tok. Iwak moto tok dasmu kuwi. Apa nek iwak lahir kok metu motone tok ya apa ana kuwi? Lahir terus moto. Iwak napa sing motone kuwatah waki, Pak? Iwak Teng tong Iwak. Pak Minto kek iso. Teng tong. Kowe ora apa? lele. Kok lele tak gocek tenan lho kowe. Lele salah. Salah. Lele bakar. Kowe ngene lele terus aja. Pikiranmu ki sing duwe pengalaman akeh lho. Iwak apa sing matane akeh? Iwak. Pak Minto ngertos boten? Ngerti? Kenapa iwak? Iwak teri. Salah. Salah. Apa tuh? Iwak sing motone akeh, Iya. iwak teri sak kilo. Aku sak kintal malah akene. Iwak apa sing ndase gedhi? Iwakmu ndasmu, iwakmu. Ngono ku lho, Dik, ora Lah paham. kok ndasmu yo gedhi no to. Iki apa ndas? anu Mas. Enak liyane sing cilik. Heh? Enak kok sing cilik ndek. Kuwi apa? Aja kondo-kondo. Kuwi jempol. Ora. Du. Heeh. Nih. Dalam. Wis to, engko tak dono dhewe. Tenan ya? Iya. Mas, iwak apa? Iwak apa ndase gedhi? Apa? Iwak lele. Salah, lho kowe sampean iki mbela sapa to jane? Sampean iki dadi pasangan. Oh iya, heeh. Hei, lho iki. Hah? Karo kowe? Iya. Kowe pacaran kene? Lah kene suwe anu leleku. Kok sore leleku piye to? Pacaran karo kene? Iya. Ora lho lelemu mang ucul kok tak balekne. Kowe roh Iwak apa? iwak apa sing ndase gedhi? Iwak apa? Iwak helman. Goreng lah kau wapru helm. Iwak kok helm, Mas. Ayo tembange apa iki? Dirayu dulu ya, Pak ya. C Ya. minor, Mas. Minor. Satu nada buat kamu. Iwak. Ngerayu aku, Mas. Tak tapuk. Menang. Iwak lele apa? Iwak lele. Bila kamu Ya Allah, suaramu kok apik men. di sisiku. Sik to, ben kaya sik to Mas. Ben kaya film India, Mbak. Oh iya. Hati Iki ditutupi. rasa satu. Surprise ini. Ben surprise pasangane ketok cantik ngono pas dibuka. Satu Komet PC audio. kok pecik tak bertemu hati Ketok surprise. rasa rindu Tangannya cekel. Tanganmu di maju. Iki lho tangane. Nah. Dibuka alon-alon ku sithik-sithik. yakin ini semua perasaan cinta tetapi Rusuh men to. Dibuka sithik-sithik to. malu untuk Sing mesra. Piye, Met? Pasanganmu cantik. Loh, pasanganmu sendi kok sorum mrono ki piye to? Lah, ngono lho, Met. Lho, piye kok malah semaput kuwi? Met, ikan buntal. kok malih cepet men. Hah? Latih dilus wis sithik kok. Lah jere golek pasangan. Lah mau kono lho kok turun mrok. Kuwi wis bagiane sampean lho, Mas. Heeh, iki saiki izin tapi nek kene loro. Anu aku nek Kan
gantek sampeyan aku gantek. Gantek piye? Nyapa ndak mau karo aku, ha? Gelem sapa to? Mau. Pengen tak racun. Oh, gak. Agak Arek urip ya. lho to sing mbek pacare kan penak. Ya Allah. Iya. Ah, dilayani sing mesra Mbak Bibit. Puter sih pik. Apa enak. Ditarik ke depan. Makduk. Ayo. Bila iya diputer tarik tik. Bila Jong guyu. Sepuntene sing lanang kena ayam sepunten. bila Sapira Mas? bila kamu di sisiku Malah sing lanang. Ngebablas. Rindu satu hari mana Nah. bertemu kowe iki iso apa ora ajane ngene lho kok Lah iya, sini Dik, iya sini, toh. Dik. Lho, ngene tarik dek nih straight puter sret lho sret terus mengarep ti karo anak iki diputer enak Lah terus lah iki tak puter ora mandek-mandek anggap yoyo yo gak penak anu yo Kok yo. dong kamu yakin aku yakin bahwa itu adalah pasangan hidup kamu jodoh itu sudah ada yang ngatur kak jahat kenapa di rumah kan ya kayak gini sudah kamu telatenin aja kak lah kowe loro yo pentek kok yo udah gak apa-apa ini saya gaduh dua-duanya mesosok Ndak apa-apa karo aku. Enek sing penak lho, Mas. nggih penak Enek sing penak. napa sing penak mbak Ya digoleki ku enek sing penak aku. mosok gak paham to aku gak dong ya met Yang ini ki jelas empruk. jelas piye ayo nanti mesra-mesraan Iya, niki pamunditane Bapak Kepala Desa. ngersakin apa mau Apa lho lintang asmara. lintang asmara pak menika Ya. pamundit saking bapak kepala desa ayo para putri-putri widodari sing ayu Buntal iki nyanyi ora? Aku tak mudhek lho. kok ngece buntal-buntal ke Ndak, Mate. heeh nggih Nyanyi. Oh nyanyi yo. nyanyi Sik to. Manut aku. Iya nyanyi. Kangge apa ndak? Kangge no. Engko. siapno met telu ki siapno mriki Siap, gerak. Sebelum menyanyi, kita laksanakan tugas dari Bapak Kepala Desa dan masyarakat Tambarjo. Luruskan. siap Toto kurang mundur, lurus. Luruskan. siap Ya apa enggak iso lurus kok. Luruskan. Bu, lurus Bu. Pit diluruske Pit. Anu dereng saged apa niki? Ngarepe kegeden, Mas. Hah? Jaluk dipapras. Mbok papras e. Boten. Nah, apa ya cerdas. Luruskan. siap Siap menyanyi. siap ayo Hadap kanan, gerak. yuk Nanti minta sekop-sekop ya. siap Sampean bisa sekop? Bisa. Bisa, oke. Yang mulai dari depan. Ambil posisi pargoy. Mas, kendang Mas. Pargoy Mas. ya Sekop. Nomor 2. Yuk, menunduk. Akan jendit. Nomor 3. Yo, honey. Oke, terima kasih. Lintang Asmor. Lho Mas, masih Jessica. Jessica. Buri dhewe urung e. Lah iki ora. Cek siji Ayo. iki yo sekop Hani sik terus Pipit. Coba ditimpungi. ani yo dung tak dung Yo. tak dung Jabani Mas Komet. Anake sapa? Ki? Jabani. Anake sapa? Kin anakmu Kin. oke mbak Ani terima kasih oke Pasangan Ganti Met. Pipit. Met cedak Met. Jaranan jaran taji. Jaranan. Ya ta. Apa iso ngene-ngene. Ora enek bangkeane. Langsung bablas. Bokong. Tadi percuma bukan pargo ya. Gak Mbak, api ya. modelnya nyepele mbak Pipit ket mau Kowe hati-hati lho ngomong karo Pipit niku lek kadung naik darah. Naik Enak jalan. dagelan mulih.
cepet biasa Alah, sak naik-naike mesti darahe cek dhuwur aku lho, Pak. Kok iso Lah aku denane 450 lho, paling pira Dek? tensi kok 450 tensi Lah kok tonggo-tonggo pada titip. tensi kok titip iki bocah koclok kowe iki kok Lah iso piye to ngawake dhewe nganggur mesti dititipi mo. tensi yo dhewe. Ayo siap lintang asmara pamurutane saking Bapak Kepala Desa. Lintang Nggih. asmara. Heeh, nggih. Langsung dipinangkani. Cocok. Nyuwun nolagon Pak Dalang bajing loncat timbang ana katresnanku. Oh, nggih. Timbang ana katresnanku sedaya kedah dipun bawani. Mekaten matur nuwun saking kula Bapak Janab Sidorejo. Bapak Janab Sidorejo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang nyuwun sewu anak kula badhe nderek nyumbang lagu mugi kepareng paringan wedal. Anak kula Genduk Agresia. Matur sembah nuwun saking kula Pak Gito warung bakso Gres. Ya, iki Pak Surani ya ngono. Mau nyuwun gerajakan mesti diaturke mong kari sesideman kalian lagu ini harus dilayani sama Jeng Pipit. Oh, Jeng saking kula Pipit. Pak Surani Manggis ngancar Kediri sembah matur suwun. Ya bariki kok anak sing cilik diunggahke Nggih. nyuwun gungan imbang ana katresnanku ben ditembangke Genduk Mita karo Imas Tobrut. Ah nggih. Met, napa? Aku kok Imbang ana katresnanku. aku kok penasaran. Nyapa to? Kowe mrene apa ngejak anakmu to, Piye? Sing di Lagi mau sing nggawa cemeti Amar Rasuli iki mah sapa? ora lho ngene iki justru bocah iki ora kena iki sing mentale apik sok Cah cerdas. cah cerdas yo ngono kuwi. Kaya ngapa diaturi jumeneng sepotone Mas? Yo Mbak Mita, Mbak Imas, dados yo sepote. Mbak Brut. Mbak Luki dibantu diaturi jumeneng dan piyayi telu sing ngaturke tembangan. Mbak Luki tengah. Alon siap. Sik dicek. Cek. Jarite niki pripun? Jarit. Beres. Niki yo. Soale pengenane enten sinden munggah. Ini kita sambut Mbak Ayu. Lah kene suwek. Lah yo. Akhirnya golek Hansaplas. Wis sapa? Ditempel ya, Ono Hansaplas. sebelah sono lho to. Lagi muakeh kosong. Yo kaya ngapa? Diaturke imbang ana katresnanku.